Menyang kayangan alang-alang kumite nyuwun pangayoman kalau pukulun sang yang menang. Tak tinggalake bocah-bocah penuh. Kula nyuwun pangayoman pukulun. Kula raos sing manah kula peteng dedet kados boten wonten sarating Surya Candra kelawan Kartika. Ger titah ulun ing Madyapada. Jeneng sira munggah menyang kayangan alang-alang kuwitir. Nyuwun pitulungan apa? Bab peteng ing atimu yaiku mbok gawe dhewe. Kalamun wektu dina iki jeneng sira wani tumurun menyang Madyapada nganti nganglang jagat. Inggih pukulun, kula menika busana kula menika kula paringi wonten salebeting guwa. Lajeng menika sinten ingkang ngagem wonten sakwingking paduka pukulun punika? Ya iki Bathara Guru. Sanes Bathara Guru niku kula nyuwun pitulungan. Kula nyuwun pitulungan sandangan kula supados diwangsuli dhateng kula. Kaya mangkono. Yen jeneng sira njaluk pitulungan nyuwun ngapura marang guru. Yen arep nyuwun sandangan jaluken banjur njaluk ngapura. Lah ngene oleh-oleh wong glayaran nganglang jagat dewa mudhun menyang Marcapada nganti gawe ontran-ontran ana ing Marcapada iki. Wektu dina iki malah kepetengan jagate